الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم صراط الذين أنعمت عليهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا هذا إن هذا إلا سحر مبين ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يخبثه ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور بسم الله الرحمن الرحيم ولئن قلت تمي الله لامن داوه سيرا محمد لامي لفت لئنه gantine wallahi asale wallahi ing kulta wala ing kutalan demi Allah demi lamun wala ing kutalan demi Allah lamun ngucap sira ya Muhammadu he Muhammad lahumma ring kufar dawe sira Muhammad innakum stuhune sira kabeh wong kafir iku mabangsuna bakal ditangekake kabeh mimba adil maut ing dalam setelah mati la yaqulun nah mereka akan jawab la yaqulana mongko yek dijawab layakulan namo koyok dibakal jawab sopo allazina wong akeh kafaru kang padha kafir sopo lalina in ora ma hadzal qur'an tegese ora ana utawi iki qur'an anatiku kang bicara apa qur'an bilba'asi kelawan tangi sangking mati waladzilan perkoro takuluhu kang ngucapakan siro Muhammad ing lali waladzilan perkoro takuluhu kang ngucapakan siro Muhammad ing lali orana iku illa sikhrun angin sikhir mubinun kang pertelo bayinun tegese kang jelas wa fikiro atenan iku indalem wacan suwiji sakhirun utawi lafat sakhir ora sikhrun la sikhrun mi Qur'an la sakhir Muhammad wal musyaru utawi kang den isyaroi kang dituju karepe oleh ucapan orang kafir wal musyaru utawi kang den tuju sapa ilaihi al iku an nabiyyu kanjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi rasa iki ae orang banyak mengejek kepada Quran. Rasa iki ae orang mengejek kepada ajaran Allah. Zaman nenek Kanjeng Nabi yang ngono.
Cik ketunggon Kanjeng Nabi langsung wahyu cik anyar gres wis diejek Kanjeng Nabi itu. Jadi kalau sekarang ada orang yang mengatakan kok ngomong soal akhirat, apa sudah pernah mati, apa sudah pernah mengalami akhirat, enek wong Indonesia yang pemimpin besar itu sama keturunan dari orang kafir dulu ya, yang senengannya itu ngejek kepada agama. Wala in akhorna lamun to mundur ingsun. Di akhir niki yakni nggih donya ora disiksa tapi yang akhirat. Wala in akhorna lan yak demi Allah yak tilamun mundurake ingsun. Anhum saking kufar al azaba ing siksa. Layaku ila maji'i ummatin, ila maji'i ummatin tumoko maring tekane waktu, ila maji'i ummatin maknane waktu, ila maji'i ummatin tumoko maring tekane waktu, auqatin tegese waktu ma'dudatin kang dihitung. Layakulan namo koyak ni bakal ngucap temen sopo kufar istizan krono geguyu ngece mayah bisuhu ora ngeker ing azab mayam na'u dikisi orang nyega ing azab minan nuzuli sangking tumoko mayah bisuhu ma'utawi opo suwisi-wisi ngana ya. Kenapa kok orang dituturun kenemat ma'utawi opo suwisi-wisi kuyah bisu nyega opo ma'ing azab mayam na'u tegese kenapa nyegah apa ma'ing adab minan nuzuli saking tumeka temurun kolang dikosopo Allah Ta'ala khalimolur Allah ala yauma ya'atihim laisa masrufa alahi iling-iling apa ta'ura yauma ya'tihim indam dinane teko opo azab ing kufar yauma ya'tihim indam dinane teko opo azab ing kufar laisa ora ono opo azab iku masrufan bisa ditolak madfu'an tegese bisa ditolak anhum sangking kufar kabeh wa khaqo bihim ma kanu bihi yastahzi'un wa khaqan bakal temurun najala tegese temurun bihim kelawan kufar opo ma sekso kanu kangono sapa kufar kabeh bihi kelawan maiku yastahzi'una podo ngeguyu ngino sopo kufar kabeh bayani ma minal adabi nyatane sikso walain adzaqnal insana minna rahmatan summa naza'naha min innahu layausum min rahmatillah innahu layausum kafur walain adzakna lamun to paring ingsun walain adzakna lan demi Allah
yakti lamun paring ingsun al insana ing manusa al kafir tegese wong kafir al insan niku jenenge lafate umum manusa umum ya tapi yang dimaksud khusus yaitu hanya orang kafir saja. Orang mukmin ora katut, ngene ya, arep dadi insan iku min itlaqil am wa iradatil khos. Nu namanya majas mursal. Ngaten, kembali kaya ayat wa an laisa lil insani illa ma sa'a, ngono kae. Insan yakni kafir. Kalau orang mukmin ya walaupun dia sudah mati amalnya, sedekah jariahnya, ilmunya, anak solehnya masih tetap jalan. Wala in azakna demi Allah yaktilamun nekaake utawa paring ingsun al insana ing wong kafir. Al kafiro tegesi wong kafir minna sangking ingsun Allah rahmatan ing rahmat. Jadi Allah ini mulai paring rahmati ora pandang-pandang dia mukmin apa tidak mukmin. Masih wong kafir diwehi rahmati Allah. Panjen rahman niku maknane welas sing sipate umum baik dunia maupun akhirat. Kalau di dunia ini ya semua orang kalau kafir dikasih. Tapi kalau akhirat itu khusus. Namanya disebut rahim. Rahim itu yang dikasih surga di akhirat itu hanya mukmin saja. Yang dikasih nikmat itu hanya mukmin saja, kafir tidak. Kalau di sini dibagi, kafir dikasih itu namanya rahman. Rahman itu umum, rahim itu khusus. Rahmatan yang rahmat, ghinan tegese sugih. Wasikhatan waras suman azaknaha mongkonuli mocot sapa ingsun ing rahmat, rahmate diambil karo Allah. Bau menazak nama ko nuli mocot sapa ingsun ing rahmat minhu sangking niku wau insan ya, insan ya. Bindu saking insan. Walakot adzaknal insanan ya. Innahu setuhni insan. Sumana zaknaha minhu innahu. Mongko ya. Innahu mongko wala in innu. Jawab in. Innahu mongko. Setuhune insan iku layak usun yakti wong kang banget putus asane. Iku layak usun yakti banget putus asane. Konutun tegese putus asa, banget oleh putus asa. Putus asa min rahmatillah sing rahmati Allah kapurun tur akeh kubure. Satu itu kufur itu banget kufur bi kelawan Allah. Wala in azaknahu, wala in azaknahu na'ma ba'da darra amassathu la yaqulanna dhahaba as-sayyi'atu 'anni innahu la farihum fakhur. Illa alladhina sabaru wa amilus sholihat ulaika lahum maghfiratun wa ajrun kabir.
Walain demi Allah yakti lamun azaknahu paring ingsun ing ingsan nakma aing kenikmatan ba'da durro'a ing dalam sause kemelaratan fakrin tegesi fakir wasidatin lan abot masa tukang ngenani apa dorro ing ingsan masa tukang ngenani apa dorro ing ingsan layakulan namo koyok dibakal ngucap sopo ingsan labawus ilang apa asyiatu musibah labawus ilang apa asyiatu musibah almaso ibu tegese piro-piro musibah ani saking ingsun walam ya tawakkok lan ora terjadi walam ya tawakkok lan ora terjadi opo walam ya tawakkok lan ora terjadi ngene karepe walam ya tawakkok lan ora ngarep-ngarep ya walam ya tawakkolan orang Arab ngarep sopo ingsan jawalah ing ilangi masoib wala syakarulan ora syukur sopo ingsan alaya ing atasi jawalah inau sedune ingsan ikulah parihun yakti wong kang bunga-bunga lacut batoron tegese bunga lacut wakurun turkang sombong sapakurun turkang gumedi ala nasi ngatasi manusia bima kelawan barang utia kang diparingi sopo ingsan ingma illa iku sikap sing gak dan karakter manusia yang tidak baik seperti itu diwai nikmat orang gelem syukur diwai musibah mutung putus asa itu namanya bukan sikap orang mukmin. Maka di sini Allah memberikan mustasnayat pengecualian sing duwe sikap-sikap dan karakter-karakter tidak baik seperti itu bukan orang mukmin loh ya. Kare Allah ono illa kajaba lakinnal ladzina tetapine utawi wong akeh sabaru kang padha sabar ladzina ketika dapat musibah ala dzara ing atase kemelaratan wa amilan padha ngamal sapa ladzina asyoriha ing ngamal saleh finna amai ing dalam tekanan nikmat iku ulaika utawi mungkono ladzina ikulah ikau temung kono-kono ladina ikulahum iku ketui ladina ikulahum iku ketui ladina maghfiratun utai pengapura wajrun lan pahala kabirun kang agung wa utawi ajrun kabir ikwal jannatu suwargo wala'an lakatarikum ba'du ma yukha ilaik wadha'ikum bihi sadruk ayyakulu lawla unzil alaikan zun awja'a ma'hu malak innama anta nadhir wallahu ala kulli syai'in wakil wala'allaka moko menawa-menawa siraya Muhammad iku tarikun wong kang ninggal ba'du ma'ing setengah barang yuka kang den wahyo ake opo ma'ilaika maring siro karepe ninggal iki piye sebagian ora disampekne wala tubalighuhum moko ora nekakne siro ing kufar iyahu ing mayuha ba'du mayuha wala tubalighu mungkora neka'ake syiro ing kufar
iyahu ing ba'du mayuha litahawunihim kono gegampangin litahawunihim kaya krono oleh ngengentengakan kufar bihi kelawan ma wadwaikunan rupak bihi kelawan ma bihi kelawan niku ba'du ma opo sedruka ati wiro bitilawati kan maca ing bitiwalawati kan maca ake ing mare mengatasi kufar li ajli ayyakulu kono arai yang to ngucap kufar kabeh laula kenopo ora laula kenopo ora hala ungzira tegese kenopo ora den turunake alaihi ngatasi Muhammad opo kanzun gedonge emas opo kanzun gedonge dunya auja auto teko mahu satane Muhammad sapa malakun malaikat yusadiku kang benerake yusadiku kang beneraken sapa malak ing Muhammad kamak karohna kaya oleh njaluk sapa ingsun ingsun kufar kabeh kamak karohna kaya oleh njaluk sapa ingsun ingsun kafir. Kenapa Muhammad tidak memenuhi permintaan saya? Yaitu nurunne dunya ke langit kayak Nabi Musa mbiyen. Turun iwak manuk al-manna was-salwa. Itu enek malaikat sing ngomong tentang kebenaran Muhammad. Kenapa tidak begitu? Seperti permintaan saya. Allah dawuh innama anta nadir innama anta angpesnya utawi sira Muhammad iku nadirun wong kang meden-medeni siksa wala alaika mongko ora wajib ing atase sira wala mongko ora wajib alaika iku ing atase sira ilal balagu angin nyekna nyampe akan wahyu lal ityan ora nekake dunya lal ityanu ora nekake mas-masan bimaktarahu bimakawan perang iktarahu kang jalo sapa kufar kabeh ingma wallahu ta'ala Allah ala kulli syai'in ing atase segala sesuatu iku wakilun datang ngerkso iku wakilun datang menjaga hafidun tegese ngerkso wayujazihim mongko males sopo Allah ing kufar kabeh wallahu a'lam bisawab. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Al-Fatiha. Oh.